Salah kirim lagi. Wong garapan iki kur anu ya. Nyeneni wae. Mosok dina-dina kok nyeneni aku terus aku dianggap babune. Kon nyapu sing sekarang bengek. Memang gila lek rara-rara bojoku iku. Lho. Waduh. Salah kirim lagi. Kirim bojoku dhewe. Waduh, centang biru lagi tak hapus ra iso lagi. Aduh, angel iki. Piye iki? Buka lagi. Apa Bu? Sampai voice note apa iki? Jajal tak rungokne sik. Mosok dina-dina kok nyeneni aku terus aku dianggap babune. Kon nyapu sing sekarang bengek. Memang gila lek rara-rara bojoku. Oke, itu bukti nyata ini ngamaknya aku gialah. Terus teruskan aja ya. Enggak, aku ki hari mau ki galak kan tapi perhatian loh sampean iku. Ngeles saya. Yo tenan lho golek piye? Sorry, maaf. Aku kan lagi setan karo kancaku malah Ketahuan toh akhirnya. Ini barusan tak waca ini langsung tak pateni iki, Mang. Yo. Mau arep nyopo meneh sampean to iki? Ayo. ora ngopo-ngopo. Ampun. Arep janjian nganti. Ora janjian aku mungkin curhat ae. Curhat karo wong. Salah ngirim meneh. Udah lah piye? Nek salah kirim lagi. Aduh. Salah nyapu kana. Biasaan lo. Ya. Nyapu meneh. Ngresik-resik meneh.